setan kowe sapa ayo bali yo aja dadi perkara aja gawe ribut ana negara Ngamarta kowe bali yo ayo bali yo aja kaya ngono kowe aja kaya ngono nek isih gelem tak elek kaya aja kaya ngono. Asem kowe ngenyek karo aku ngenyek piye to wah buta liyane aku ora enek sing medeni. Halo sawangen tanganku ming sak epek-epek anu sak ndasmu. Ayo kowe bali yo kowe gelem bali apa ora bali yo bali yo bali yo ora gelem bali ak sepatane lumpuh selawase urip ora empan iyalah ora empan ayo ayo kowe bali yo ora usah dadak arep ngundurke aku. Buta gedhe kok suarane cilik entute. Arang ya susah angin ngendi ngene. Ngebulan. Ayo kowe bali Raden Janaka ngerti karo aku ngerti wae. Keparat kowe sing wis gawe perkara karo Iwang Pikulun Manikmaya ayo kowe yaksa gelem mundur apa ora ora gelem mundur aja takon dosa ak remo gapetmu ya nek isa sayang bojomu akeh to hus aja kaya ngono arep imbuh meneh ora kita tembungke mumpung wong tuane nang kene telek kowe. Ayo kowe rasah ngono kuwi. Ayo kowe rasah nyegat karo aku. Aja takon dosa tuampek pisan mencrat mbok dadimu. Dereng ngantos kemawon kula pun anggen kula munjuk atur pangandikan sarta nembe mawon kula lan panjenengan sami rasanan babagan guru ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya menika mboten mangengok menika kadidene sawanipun titah Pujangkara atmajanipun Kakang Ismaya ing Karangkadempel mboten mangling menika pun Ponokawan Bagong Kakang dalah ya Bagong teka sore-sore ngene iki ya ngapa wah kurang gawean timun wis marai gara-gara ning kayangan wah senengane kok seneng ngisruh kayak menika ya ngapa Bagong iki ya ngapa samake mboten menapa-napa Adi Guru wonten dawuh Kakang. Bagong menika kalebet putra Paduka. Jalaran Bagong menika majanipun Kakang Ismaya. Kakang Ismaya menika ingkang ngraka Paduka. Kakang Ismaya menika tasih kadang sepuh Paduka ing Karangkadempel menika. Menika ugi kalebet prunan Paduka, ponakan Paduka. Bagong menika ponakan Paduka. Wingi Kakang Semar kula diandangu dhateng pun Ponokawan Bagong. Nggih, kemarin keng ngraka nyemanggaken Purbawasih wonten asta Paduka Hyang Adi Pamesti Bathara Guru. Wong Mas Rama Sidam sekaring bawana. Bagong padha kanthi raharja sak prapta kita sowan kita ning Bale Marti Kundra. Ponokawan Bagong. Wah, apa jebule pendrapane? Bagong padha raharja sak prapta kita. Wah, balene jembare ra sebaene. Kita iki ditimbali kita iki didangu kok malah ngrasani bale ngrasani joglo.
Wah, bisa edan jane. Lo namit pasang keliman table. Tena benange lo dhewe demaweng tawang tuang pukulin. Anu pukulun linepatno ing tolak manu wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Petruk. Kula niku sinten kula? Kita ki Bagong. Ingkang abdi pun Bagong. Iya. Ana ngapa kita sowan? Sowan? Iya. Ana ngapa kita sowan ana ing Bale Martikundha? Oh, naminipun Bale Martikundha. Napa leres wonten ing mriki adeging Kayuwangan Suralaya? Iya, Bagong, pancen ana ing kene iki adeging Karaton Suralaya utawa Kayuwangan Suralaya. Wah. Labuhan mboten lho. Labuhan apa? Saniki lak malem sura. Keraton pundi-pundi niku sampeyan nglampahi labuhan. Jenengan labuhan mboten? Kita juga melewat Kayuwangan kuwi papan sing kebak wewaler sarta kebak walat tumraping para titah. Waduh. Bekti kula kunjuk pukulun sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Guru. Oh, Pak Guru. Bekti kula kunjuk Pak Guru. Bagong kita aja keladuk wani kurang geduga kelawan panjenengan ulun. Ulun iki dewaning para dewa. Wow, kok tangane papat. Kita aja waton ngarani. Wah, kok tenggoke biru. Niki napa dicet dengkul kita. Aduh. Niku kok astane sekawan Bu Kulun. Terus niku kok nitih ulah. Mengke nek nyathok ula ndure niku mata mboten abuh mengke kita aja kaya mangkono. Mboten Bu Kulun, kula namung gegojekan. Ana ing Kayuwangan Suralaya mboya dikeparangake gegojekan. Waduh, tiwas arep nyanyi lali janjine. Aja kaya mangkono dhisik Bagong. Mengko ulun paringi wektu yen to wis gara-gara. Siap. Kowe niku sabar kok. Iya. Bekti kula konjuk ulun. Ya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Ora iso. Jeneng kula apik-apik Bagong kok ganti kita. Kita kuwi ana ing Kayuwangan Suralaya. Dewa ngarani kita kuwi kowe utawa ngarani kowe kuwi kita. Oh, kula kita. Iya. Lah nek ulun kuwi aku. Wah, iki wis suwe nek jelaske kaya ngene iki suwe yakin. Ya mengko tekan jam 3 wis suwe ngedongke Bagong kurbabakan. Basa kita ulun. Jenengan ulun. Iya. Oh nggih. Pangestu ulun sampun kita tampani. Mboten langkung apa ya? Ajar apa kae. Mboten langkung kula sampun prayogi anggenipun kita lenggah wonten ing mangarsa ulun. Iya. Prayogakno. Sampun mboten kirang prayogi lenggah kita wonten ing panjenengan ulun. Wonten ing Bale Martikundha Manik. Bagong adalah sak prapta kita. Pangestu paduka kita wilujeng sowan panjenengan ulun. Boten langkung ulun ngaturaken pangabekti kula kunjuk marang ngersanipun paduka kita Hyang Adi Pukulun. Bathara sinten? Kowe dalah ulun Bathara Narada. Oh, Bathara Karsi. Wilujeng sowan kula Pukulun bekti kula kunjuk Bathara Karsi. Ya wis sakarep kita. Dewa ora kajen ketekan Bagong ning Kayuwangan. Pancen Bagong menika ditangkeng dugal kewarisan di Guru. Inggih Kakang, mboten dados menapa. Bagong kita aja sembrono. Mboten merga Kayuwangan iki papan sing kebak walet sing kebak wewaler. Sing mboyaken diterajang dening sapa wae. Nggih. Wah, Jon. Wajan apa? Nun sewu cangkem sampean. Hus. Ai nuwun sewu len jenengan nek paring pangandikan kok kaya tip-tip jengkel kita kowe. Muni terus apa jenapa. Prayogan kita linggih. Sampun mboten kurang prayogi sawanipun ing abdipun Bagong.
Iya ya, ada bocah iki tiba-tiba kayangan bubar mawon kan Bagong iki yakin wis lah. Bagong Bodolarjo sak prapta kita. Soi dengkul kita iki. Wah, iki nang kayangan kok bahasane nduk dengkul kita. Jebule ya dewa iki do dengkul. Mula ngerti dengkul bareng. Ulun Bathara Indra. Weh. Bintang warkop. Dono Kasino Indra. Pun mboten main film jangan. Oh boya Bagong, ulun madeg dhewe nang Kayuwangan Suralaya. Wah, kehilangan partner ya. Kita kudu mancara kepiye? Riyan kanjeneng kalih Dono kalih Kasino lan ini mung karek Indra. Iya. Ulun izin Bagong. Lah nggih, mboten ngedeke grup meleh. Boya Bagong kita aja kemlewat iku ning Kayuwangan Suralaya. Nggih, bekti kula konjuk ulun Bathara Kasino Bathara Indra. Iya ulun tapa pangsulun Lampanono. Kula pun ning jimat Bagong Bodolarjo. Ah iki mesti Bathara Kasino. Dudu Bagong kita Jawaton, ulun Bathara Brahma. Wah, radio Bromo FM. Bromo FM kuwi apa? Pukulan Bromo, ulun iki dewaning geni. Waduh, nyilih reke. Hus. Iki kula ajeng ngudut lali ra nggawa rek. Ana ing Kayuwangan Suralaya mboya dikeparengake ses utawa udut. Wah. Kayangan kok tekan basa ses barang. Wah, iki milenium iki. Iya. Bekti kula kon ya wis ulun tama pangsulun Lampanono. Kula pun jimat prayogakna nunggu kita ana ing Kayuwangan Suralaya. Nggih, sampun mboten kirang praya gileng kawula wonten ing Kayuwangan Surabaya, Suralaya. Iya, Bagong. Bagong Bodolarjo sak prapta kita ana kawan. Kaya tau krungu suarane. Sinten iki? Ulun Bathara Yamadipati. Wah, nek iki pun kenal iki kudu ngati-ati. Iya. Ora ngati-ati entak-entakane diabut nyawaku. Ora sida takon aku. Iya, Bodolarjo. Wilujeng sowan kula. Pukulun. Pukulun. Bekti kula konjuk. Iya ulun tampa pangestu ulun Lampanono. Aja kemlewat pakartimu. Mboten. Kula mengajeng nyuwun pirsa kalih wang ngersaning Pukulun Bathara murid Bathara Guru. Iya. Prayogakna nggon mulunggu. Sampun mboten kirang kepenak. Iya. Bagong wonten dawuh ana ngapa kita sowan? Ana omong kula sowan menika sepisan mboten saking utusanipun Bapak Semar. Kaping pindho kula mboten diutus kalih Kakang Gareng. Mengko dhisik Bagong ulun durung nutukake anggon ulun paning pangandikan. Nggih, ditutuke riyen. Ndak mampu. Iya. Ana ngapa kita sowan? Apa kita diutus dening bapak kita Semar? Mboten. Apa kita diutus dening bendara kita ya kuwi para Pandhawa? Mboten. Apa kita diutus dening Kadang Werda kita ya kuwi Sinala Gareng utawa Si Petruk? Mboten. Apa kita diutus dening wayah ulun Bathara Kresna? Mboten. Lah banjur kita diutus apa? Mboten. Bagong, mboten. Kita diutus apa teko kita sowan ing Kayuwangan Suralaya? Mboten. Iki bocah iki ya tak. Ya. Kuping disogok sageleme dhewe. Kita diutus dening sapa? Lan ana kekarepan napa saka kita? Ah, sowan ngaten. Kula menika mboten diutus kalih Bapak, mboten diutus kalih Kang Gareng, mboten diutus kalih Kang Petruk, mboten diutus bojo kula, mboten diutus dukuh nggen kula, mboten diutus RT nggen kula, mboten diutus RW nggen kula, mboten diutus lurah nggen kula, mboten diutus camat nggen kula, mboten diutus bupati kula, mboten diutus presiden nggen kula. Angin sowan kula menika diutus pikasengan kula piyambak. Wah, lah cahitan sirane iki ora wis ngomong sak komplit kula. Mengko nek mboten komplit mboten asin. Iya ya wis sakarepmu wis nggih matur kok wathak sih kan. Nggih Pukulun Narada Karsi. Oh iya ya wis sakarepmu.
Kula menika sowan menika mboten saking utusanipun siapa-siapa anu utawi sinten-sinten. Nanging sowan kula menika saking pikajengan kula ki Mbak. Iya. Kita duwe kekarepan pribadi apa? Lah menika ngaten. Jroning sawijining sonten sinten kula menika nembe nedeng ngawontenaken arisan emas wonten dalamipun Pak Branjong. Dan samangke menika kula niku nderek arisan emas. Iya. Nggih, jaleng-jaleng niku. Nggih jaleng-jaleng iki to, Jatilan. Kula niki pimpinan Jatilan. Ya. Kula niku nggih penjaipong. Wis aja ngletrake kaya matur. Nggih. Penjaipong liyane kula sae anu mboten enten sing sae. Yakin niku pendang kula kayune kayu mawoni. Ira aja sembrono Pak, kayangan iki papan sing kebak walat. Nggih, ngapunten. Sak mangke menika Petruk kaliyan gareng menika ugi nderek suwijining parepatan tawi perkumpulan arisan emas ingkang dipun panbegani dening panjenenganipun menika Dewi Tika. Iya, widodari ulun kelawan tengaran Dewi Tika. Mboten niku mboten jenengan catet. Iya. Niku. Iya. Samangke menika kula niku nandiaken pas arisan pun bubar, pun arisan pun rampung. Niku kalih kula kalih Petruk kalih gareng niku rembukan riyen. Kula nyuwun anu nyapa jog wedang. Iya. Kalih kula nganyari sofa anyar. Slendro songo. Iya. Niku kula wedang riyen. Lah, jeneng dalam perwedangan perbincangan menika kala wau. Kula niku tanglet kalih gareng kalih Petruk. Reng Kang Gareng, Truk Kang Petruk. Apa? Gareng wangsulan ngoten. Apa? Gong niku gareng kalih Petruk wangsulan ngoten. Iya, banjur kita menehi pitakon apa lawan Gareng lawan Petruk. Nah! Menika ngaten. Duh, apa ya? Lah, kula niku tanglet ngeten. Kang Gareng, Kang Petruk, kan sampean wis ngerti to sapa sejatine wong tuane sampean, bapake sampean ki sapa ki sampean wis ngerti. Le wangsul ngene iku, bapakku ki dewa ning kayangan, pah gleleng kowe. Kula nggih ngoten, aku mung anak wong kere. Semar kae bapak angkatku kae mung glundang-glundung kaya kodhok. Awake sak tenggok. Kula wangsulan ngoten. Iya, banjur kepiye? Kula niku tanglet, jan-jane bapakku ki sapa? Bapakmu ki rak aku wis ngerti nek bapakmu ki dewa ning kayangan peparep Sang Begawan Salantara utawa Gandharwa Rajamaya utawa Gandharwa Raja Bali. Iya. Banjur kepiye? Lah kula bingung. Apa pancen bapakku ki ya Bapak Salantara kuwi apa liyane? Udu. Dadi ngene. Zaman dhisik zaman perang bapakmu ki wis lair, Bapak Semar kae wis lair. Lah bapakmu ki minangka kawula cilik ketekan londo ki bapakmu mlayu nyang alas. Kacimpu ing perang bapakmu nemu batang kethek. Lah mula dingu karo bapak, diopeni karo bapak, dadi gedhe wekasan dijenengke Bagong. Dadi kowe iki asline anak turun kethek. Can kula wangsulan truk kula ngoten. Lah miso-miso niku lah ora trima kula kok dianak-anakke kethek. Lah njur kula mulih dhisik. Lah kula bingung dedrek kalih bojo kula niku padu kalih bojo kula. Oh, nggih. Kan bojo kula niku senengane ngejak ribut. Lho, kena ngopo? Lah nek mboten ngejak ribut mboten mangkat wong ribut niku bapakne kok. Jan telek tenan. Yakin niku kula niku padu kalih bojo kula. Meng menggalih babakan sinten to sejatine bapak kula. Mula njur kula sowan teng mriki. Iya. Neng kula niku ijen
kula niku pun tanglet tiket pesawat nang Surabaya iki kosong ora. Weh lah kok malah pesawate niku kelangan sinyal. Iya. Oh jarene nek mendung peteng. Lah kula terus kula buka kaca pesawat nika. Kon ndelok kok enten daratan luas. Panas kentang-kentang. Oh jebule niku namine sareng kula nuwun pirsa kalih para dewa buta sing jaga teng gapura masjid. Gapura masjid dengkul kita kae gapura ageng sak jawene Kayuwangan Suralaya. Nggih nika niku waunene kula niku tanglet. Jenenge dewa buta kalih niku cing ciripit. Cingkara bala balupata. Cingkara bala balupata. Niku kula nuwun pirsa niku papan apa kok kados dene lapangan sepak bola. Nek kok mboten enten wit blas, mboten enten gawang teng pinggir pojok kulon kalih etan. Iki arane repat kepanasan ta. Ulangsal mlebet teng sak jamining Kayangan Suralaya napa mboten? Kita kuwi titah liwangsul ngoten. Iya. Kita kuwi titah mbaya dikebarangake mlebu ana ing sak telenging Kayangan Suralaya. Yen kita meksa arep mlebu iki sawangen godo iki kagungane Panjenengan ulun. Kita ulun gebuki godo iki mencelat tekan Madyapada. Waduh. Lah kula nesu. Wong kula wani kumpul ngrepke gelas. Arep kanggo kita apa? Kula bandhem teng rene Cingkara bola-bola patane iku. Kula mbiyak pupu kula. Santen tatone gambar jaran. Niku kula tuduhke Cingkara bola-bola pata wedi. Iya. Wong jaran kula sanggutan kok sampean wedi jaran. Aku dhisik tau diuyuhi jaran kirokne kabeh awakku. Nggih pun sakniki kula angsal mlebet. Iya, kita oleh mlebu bleng kula mlebu. Wong gaprane iku agenge sak menapa nggih? Pesawat niku kira-kira. Iya. Nggih, mau gedene ora jamak. Iya. Anu niku apa gerbangane niku saking wesi, wesine niku semanten-manten iki. Leres niku yakin niku. Iya. Wis semanten niku wau. Iya. Lah kula mlebu terus kula sowan mriku ana kruyuk-kruyuk akeh kok wong ora ngambah lemah kabeh. Kok kruyuk kok ambune wangi kabeh. Oh, jebul iki dewa. Ngoten niki njur kula minggah teng mriki wau. Lah kula niku mboten dijolok-joloke oleh kana. Moko kula mbiyak pupu kula niku wau. Santen tatone gambar jaran niku wau wedi kabeh dewa. Iya. Wis gek matur kita aja ngleceh. Lah, mila sahan kula menika waleh-waleh menapa Bu Kulon? Samangke kula nedeng nyuwun pirsa, sinten to sejatosipun tiyang sepuh kula, sinten sudarma kula. Merga samangke nek paduka pun paring dawuh sing gumathak, anu gumathak. Bapakmu kuwi mapane nang kene iki, Pak. Nek bapakku Nalendra jejuluk Prabu sinten, nek Pandhita peparab Begawan sinten, alamate pundi, RT pundi, RW pundi, kalurahan pundi, kapanewon pundi, kabupaten pundi, provinsi pundi, negaranipun wonten ing pundi. Nek wonten ing negari seberang kula nedya tumbas tiket kapal saking kayu mawon iki kula nedya sowan kalih bapak kula ngaturaken bekti kalian bapak kula pun mboten sasuwe-suwe cangkem kula blangkemen. Mas Tromo Sidam Sekaring Bawana langgeng mau nama susilar yang jagat karono siranging tondo kawisaning bisana sana sinawang lepo maksud antul ampeng Buddha terus rebape ngek gonge gong ngoten niku kita aja janturan mboten napa sampeyan dalang kok pirsa janturan barang. Mas Tromo Sidam Sekaring Bawana. Wah iki dalang sepuh niki kita aja kemlewat iki pancen sebutaning dewa iku ya mangkono. Oh, nggih Bathara Karsi. Karsi dengkul kita kuwi. Jenengan lak penyiter ta. Ojo. Kae kita coba ayo matur apa tak gundalmu. Nggih. Lho, Mas Tromo Sidam Sekaring Bawana. Bagong. Non. Kita ulun Jarwani. Sapa napa Jarwa? Jarwani. Ulun Jarwani kuwi tegese ulun paringi pituduh. Wow, ngaten nggih matur sembah nuwun kula nedya midhangetaken
kula nedya nganglungaken jangka nilengaken karna mastuti sabda tawa paduka wang ngadi pikulun Bathara sinten? Bathara Guru tawi Sang Hyang Manik Maya Sang Hyang Manik Maya utawi wis sembuh matur. nggih Bagong non sak temene kita kuwi mboya dilairake lan kita kuwi mboya duwe wong tuwa sapa-sapa jalaran duk nalika Kakang Semar mudhun ana ing Jagataraya duk nalika semana Kakang Semar ijen tanpa ruwang tumuli Kakang Semar bali sowan munggah ana ing Kayiwangan Suralaya nyuwun ruwang utawa njaluk kanca marang ngersaning Rama Pukulun Bathara Tunggal. Rama Pukulun Bathara Tunggal. Wah, Kang Sudarma sampean. Iya. Kita aja kemlewat. Kita ki aja kemlewat to. Nek karo Dewa ki mbok ya panjenengan ora mung sampean padake apa. Oh nggih. Sudarma panjenengan. Iya. Tumuli Rama Pukulun Bathara Tunggal nyebda ayang-ayanganing Kakang Semar sing tansah bebagongan tumuli awujud kita kuwi Bagong tumuli diparingi asma tawi jeneng Bagong mula sejatine yen to kita nanjake sapa terus sejatine bapak kita lan sapa tuwa-tuwa kita kuwi mboya dilairake nanging kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Ismaya utawa Kakang Semar Badranaya Bagong ya kita kuwi ra duwe bapak ora duwe ibu kita kuwi ora dilairake kita kuwi ora metu saka keluarga ndak guwa garba ning ibumu nanging kita kuwi mung dumadi saka ayang-ayangan ning Kakang Semar Badrane sing dhewe sak mengko duk nalika semana disebda karo Hyang Rama Pukulun Bathara Tunggal tumuli dadi wujudan kita kuwi sing ngancani karo Kakang Semar ning Madyapada duk nalika semana Bagang Telek. Omong kosong. lho kita kalemah kaya ngono. Mboten percaya kula niku. Kula niku ado-ado sowan mriki niku sowan niku nanjake bapak kula sinten ibu kula sinten. Kula niku bapak kula niku sinten RT pundi nek bapak kula dukuh nek bapak kula Nalendra jejuluk Prabu sinten nek pendhita apa para begawan sinten. Eman swara. Mboten mung trima diapusi kaya cah cilik. Bagong niku ya sekolah e. SDM kula niku tinggi, terakreditasi C. Ya, jare SDM dhuwur kok C iki A. Mboten mung trima diapusi kaya ngoten niku Pukulun. Kula mboten trima kaya ngeten carane niku. Pun mosok menungsa kok mung disebda saka ayang beb, ayang-ayang mung disebda saka ayang-ayangane Bapak Semar. Bapak kula angkat mboten nisa niku mesti kula niku dumadine menungsa niku mesti enten hubungan biologi antawisipun bapak kali Simbra. Mboten mung ngoten niku kok disebut ayang beb ayang-ayangane Semar Badranaya. Tidak bisa enggak trima lek ngoten niku carane. Pun pokoke kula sowan ado-ado niku mboten ning trima diapusi. Ming dikai omongan kosong, ming dikai omongan sing ora ana werdine, ora ana maknane. Pun kula tetep nguyak sinten bapak kula, sinten ibu kula Pukulun. Kencang maruda yang pak mong bolong kali cedhi sama sing gawe nangka basa di kafe kali besane ya Bagong aja kelewat Bagong kita aja sak keleme dhewe meneng ora kowe ampun saduk dewa kaya teko ora iso meneng isene banyu tumpang ke kompor rumut jeblok modar tuwekan ora urusan karo iki ora karo diampurmu wis kita kualat tenan nganti kita kaya ngono dewa ora kajen wah keparat iki bocah kaya ngene meneng niku urusan kula kalih niki mboten urusan kula kalih sampeyan
Meneng sampean. Lah tiba ora kajen iki wah. Nangis. Kaya bayi wingi sore. Kulon Apa? kula ora nrimake nek sampean mung trima paring dawuh kadang ngoten niku. Kula mboten trima. Mboten kok niku suwana dadah nanjeke bapak kula sinten. Kula niku ajeng sungkem, kula niku ajeng ngabekti. Ampun kula ketemu ale bapak kula niku bapak kula ajeng kula naike haji. Kita aja nangis kaya mangkono. Mboten niki sangka kula kepengin ketemu kali bapakmu kula. Kok kula nek sampean mboten maringake pitedah sinten bapak kula. Kula rawe-rawe rantas malang-malang putung kayangan bakal kula. Apa ya? Wong nesu kaya isih mikir apa ya. Bakal kula obrak-abrik. Kita aja kaya mangkono kayuan iki papan sing kebak walel. Ora kae. Pokoke sampean mboten maringi bapak kula sinten, ibu kula sinten rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Nanging Bagong, Piye? kita mboya tata krama. Ya wis ngajeni sithik lah, ngajeni sithik. Derajate dhuwur kono. Pripun? Kita kuwi sejatine pancen mboya duwe bapa lan mboya duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya. Mboten nisa. Mboten nisa nek kaya ngoten carane niku kula ora percaya. Pun kula tunggu wonten ing ngrepat kepanasan ngantos telung kedheping paningal sampean mboten paring ngandika aja takon dosa kayangan kula obrak-abrik seluwun. Nuwun pamit. Nuwun pamit. Nuwun pamit. Nuwun pamit. Pranggas padha sar-saran mangimba-imbang ana kayawanganmu sawela gringging wong Mas Rama Sidam sekaring bawana Kakang Narada lha wonten dawuh teka kenging menapa kayawangan kawontenanipun kayawangan Surala teka kados mengkaten lha menika lho mbok menawi saged ugi kemawon gara-gara ingkang tumanduk ing kayawangan Surala menika saged ugi mawon dipun sababaken dhateng pamodhaipun Bagong kang kepengin mangertosi to sinten sanesipun bapakipun sinten sanesipun sudarmanipun lah menika to Kakang sareng kula taliji sak mangke menapa ingkang dados guru-guru tumraping kayawangan menika dipun tutupi dening mendung panas mega ireng ingkang rayi mboten saged nyumurupi menapa ingkang dados sabab guru-guru ing kayawangan. Lah menika ta saged mawon dipun sababaken daripun Gabong. Anu punongan Bagong. Nganti keliru Gabong iki wah wah mikir bocah siji kae mau belinge ora sepene. Wingi Kakang Narada nanging sak mangki menawi wonten kawontenan menapa ingkang dipun lakoni dening pun punongan Bagong sak mangki wonten patrap menapa kemawon wadyabala dewa saking kayawangan Suralaya dipun kepiyaken supados ngunduraken dhateng pun Punakawan Bagong. Wah lha nggih keparengi staken dawuh. Nanging sadèrèngipun penyarian wonten maring dawuh Rama Wulan. Kaya salana dawuh maneh budal kang padha sibu ingsun Kunduradaton. Nono ngestaken dawuh Rama Wulan keparengi kang putra nyon Mamit Madal Wasilan. Ya penyarian kita sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis mboyana dawuh maneh penyarian purna gatining paranggilan arsang jawata nalendring para dewa kundur angedhaton jluk saking dampar ngono kinapit gambar gading kagerakan sanggaring murban jadi manggung ketanggung Joko Palolo ingkang samya ngambil bataring keprabun
antawis saking Pandhawa tindaknya Sang Sri Naranata. Lamun katon saking Pandhawa kowe tansah runtungan tindake. Tututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggana magawe gelar ira wang kan keparat tok Bathara Guru manine ngapusi karo cah cilik ngakon sekolah sik rasah takon bapakne sapa ora ngerti po aku sekolah le mulang bapak senengane kok ora aku mung takon bapakku asline sapa wong tuaku jenenge sapa aku wis nek dikandani iki jenenge iki alamate RT iki RW iki kelurahan iki kapanewon iki kabupaten iki provinsi iki ana ing KTP-ne ngene iki ngono kok dadi Bagong kita ki dumadi saka Ayang Beb saka ayang-ayangane Kakang Ismaya utawa Kakang Badra ini Kakang Badranaya kita kuwi ora duwe bapak ora duwe ibu ora bisa menungsae mesti wae diciptakan kanthi serana biologi kangane carane iki mung pahit kaya ngene iki mung omong kosong iki sapa iki wah lah iki sing tak goleki sampeyan teng endi wong jare ngenteni ning repat kepanasan nak goleki metu malah ilang-iling ora roh aku. Ayo ngapura wong aku ngeyep gong malah jan wis repat kepanasan panas ra sebaene. Lah nggih kaya barang papan sing jembar tur panas. Lah iya ana wit-witan. Lah iya. Kepiye kabul kawusanamu nggonmu nyuwun pirsa marang ngersaning Kakek Manik Maya. Lampun pahite lah ngopo meng nampa dipethok randang dilunasi kaya ngono anu kula niku takon bapak kula sinten neng kalih pukulun Manik Maya kalih dewa-dewa sanes niku meng wangsulan Bagong kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kakang Ismaya kita kuwi ora duwe bapak ora duwe ibu kita kuwi ora dilairake saka nggo garba masa wong ambu kula wis amis kok ngene kok. Kuwi mergo kowe urung adus. Napa? Iya. Senengamu. Wah, jan wis ah. Pokoke niki kula tetep nguyak Bathara Guru. Ing atase Bathara Guru ku pirsa lawan mubamu sing titah. Ning ditakoni bapake Bagong sinten kok ora ngerti niku ateges pun bohong. Lah karepmu kepiye? Tetep ajeng kula yak. Ya nek pancen kuwi sing dadi tekadmu kuwi sing dadi krenteking atimu aku nyengkuyung karo kowe Bagong wis lungguh kene nek dewa tekan kene prepeki omongi apik-apik nggih niki tenan lho rail batin niki Den lah iya dasar gagah warnane pon
Kanjeng Sri Narapati raja kang apel ratu bangsa katong wah grobyakan bajiger kedisiken ora wah iki ngopo wah kaget krungu ndlang kedabikan cangkemku wis ora apa-apa mamuk suruh mrutuh jemrutuh ora pangling kaya Antasena Eyang Bathara Indra arep ngopo kok kita lungguh ning kene pancen aku sing ngetutke karo Bagong lah dalah Bagong mau matur yen to ditutke karo bojone ngaran Dewi sapa mau serasa diomongke mawon nek gara-gara lah dalah Antasena kita aja wani ana ngono lanjur karepe saiki piye nek pancen kita arep wani kelan panjenengan ulun dene sak mengko panjenengan ulun sing ora narimake Gong lah kowe gawe ulah apa ulah napa to kula niku mung takon bapak kula sinten ibu kula sinten ajeng kula sembah ning dewa ora nuduhake niku pun ngapusi ya wis tandang ana dhewe monggo ndak disenggo aku ki bocah sing ora duwe tata krama wong udu perkaraku kok wani nganu wani melu wani nyentrok nggih pun lenggah ngriku mawon piye pukulun Kasina Indra pukulun Indra iya kita gelem bali ora sesuk ora bali yo saiki ora bali wangsul kula nek kula pun entuk kabar keterangan sing gumathak sing gumathak bapak kula sinten jenengipun niku men bapak kita kuwi ya Semar ya Siwa Semar utawa Siwa Ismaya mboten nika niku bapak sambungan nika senes bapak kula nek pancen kita wangkut terus sak mengko ditakon dosa ulun sing bakal tega lawan panjenengan kita mbah pun wah wangi den ya ngutahe wangi kowe lah dalah kita pancen ora gelem bali ditakon dosa ulun wani kelawan jeneng kita pun mang maju sak iso kula tak ladeni den pun sing garane ora wani aku sikile nantem wah niku nek mboten sampean wangi nek mboten sampean wangi mengke kula mung kabutan lanjur karepmu piye nika le men kaya Petruk kaya gareng nek mungsuh kula panjenengan nang slupi awak kula ya ngono apa piye nggih pun kula tak nahan napas jenengan nang slupi awak kula ya wis ngapa tambekan nggih tan samar pamoring sukma sinukmaya winasya ing asepi dan mpun wis nek pun ngeten iki muga-muga engko dalange ora lali iki wingi tanggal 3 lali ora ditokke sampean ditakoni kanca-kanca Antasena ndi sesuk disengke ora kaya ngono ya ora lali kaya nggih mengke kula kan medal nggih lha ya aku tak metu sak gelemku dhewe sing bener ngono kuwi metu ki sak karepe dhewe lah iya ayo engko nek wis wayahe lah nggih kabane nek pun wanci lah iya wis kono maju mungsuh dewa nggih ning eling nek ngantem dewa dada medun dada munggah ora entuk mergo kuwi neranyak ora entuk karo dewa kuwi derajate luwih dhuwur saka awake dhewe ngaten lah iya wis kono maju nandangi dewa ampun nak tandengane sak iso-iso kula lah iya sing tenanan
Aduh, yo. Aduh, hei, aduh, wis yo, yo. Aduh, aduh. Jaro kowe, welet. Aduh ya. Mati kowe. Aduh. Apa surane ora? Wah ngapura ego ngantuk turu aku. Wah teleke. Kon temandang malah turu. Mula kula diantem isih mencelat. Kula ngantem mesa ora kenek. Ha kowe ngantem nggo napa? Sirah wis diomongi dodo medun. Wah jan siap nek kula dialami dewa ora apa-apa. Nek kenten Bathara Brahma nek kula tampani geni kowe ora apa-apa ora bakal ngobong. Siap. Ampun turu lho. Iya. Masih turu menak tokke kamburi. Aja. Men gluprut mbok men. Aja sae. Kok tak tandangane dewa wae to. Tangi. Rapopo. Ayo rapopo lah. Ora apa-apa. Guri. Ora apa-apa. Waduh, apa jaro kowe? Iya, peluru sisan. Hei. Wah. Iyalah. Lho. Kenapa kan? Wah. Iyalah. Ngobok berangkangan. Iyalah. Atret sik. Dewa atret barang. Ngopo berangkangan? Iyalah. Keneng kain lorone ra jamak-jamak lho. Yo kene. Bagong tak antep ora ngrasake. Bareng ngono bales. Iyalah. Gon busi sak geleme dhewe. Iyalah. Wah. Ono kon mijeti bojomu jengkulmu. Senengane iyalah. Wela dalah. Bagong sedak tampane grine ono ora kobong aja takon dosa.
sing keri kok wangkot. Pak Damu ra gelem lunga. Paripaksa tak uyuhi. Modar dhewe wis men. Oh mlayu-mlayu Bathara Indraprata. Wah. Wah. Bathara Brahma melayu-melayu. Mudar aku, Kang. Wulu lah ngopo? Bagong gak tampari geni malah ra kobong. Malah nantang-nantang keparat. Wah, geni sajak disebulke bali nyang aku kabeh. Salong enek sing duyui barang. Wah. Bocah kok edan ora. Minggir papakne kerip bagong. Siabut nyamu. Ayo. Bagong Yamadipitahus Yamadipati kowe ora tata krama karo dewa. Gunane apa? Hah? Gunane aku tata krama karo kowe? Dewa semana ora ngerti sapa bapakku kok. Semangkean kowe. Oh, antek kaya dewa kuwi dadi wong sing paling sugih. Jare Blandar Bali Marti Kundai jati kok meng maoni. Jare sofa templek Pradama jebule sofa Slendra Sanga. Ora sah ngece kowe. Ora ngece ning sak nyatane kebarat Dewa 100 apa ya? Embe. Bathara Guru ramenehke ning endi dununge? Bapakku ora nuduhke sapa jenenge bapakku rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kowe ladalah kowe ngeyel wae. Bagonge terlahir ngeyel. Oh. Sak gelengku kok ngeyel sing ngeyel aku kok sing anu kowe, ha? Kowe ladalah wajib jabut nyawamu. Jabuten ana iso. Awas candak sirahmu. Bocah kok lunyu wae. Adusku ki ali. Padak kera. Enak candak iya. Udus. Jabut nyawamu. Radalah. Modar kowe. Ayo. Isa ngapa kowe wis nek tak ngonoke ya. Nadyan to kowe digdaya, kowe pinteran jero langit ora bakal iso nek wis tak jabut nyawamu kaya ngono kuwi. Duh, kena akeh semute. Welah dae jan. Wah. Pak Carik arek ngapa? Pak Carik dengkul kita kuwi. Ayo kita gelem bali apa ora? Saiki ora bali, sesuk ora bali. Baliku nek nganti
Aku ngerti jenenge bapak. Ayo, Pak cari arep ngopo? Ayo bali. Ora gelem bali, Pak jupuke pulpen ro buku tulis. Tak kon nulis sing cilik-cilik, ora cilik-cilik kethok bayare. Keparat ana bocah ora gelem bali. Ora gelem bali. Kowe lah. Ana do dintuti sasae. Ora sampean ora lunga tak entuti. Padake aku ki murid Pak Ipong. Edan ambune ras bene. Mungkin nang sawen mau mondok pang. Mau bali ora? Loh. Bali mboten kuwi lah dalah. Aja takon dak kandhake ewang pikul tanek koyo kowe. Aha. Waduh. Yana Dewa nuntun wong aprang. Wong aprang jas padha sarasaran. Mangembal kayiwanganmu sawela kringging. Keparat kita kemlewat Bagong. Ayo Pak Carik pulang. Kamu jangan di sini. Sembah bekti kula kunjuk pukulun. Iya Ulun Tampa. Ngapunten nika wau mung guyon biasa. Kita wis kemlewat. Kita kemlewat pakarti kita wani ngosak asik. Barisaning Muramadya Baladewa. Kita aja takon dosa nek nganti kita ora gelem bali. Tampanana guntur geni guntur angin. Sing bakal iso nyirnake karo kowe mangtamake pukulun. Bocah edan. Wah. Bocah edan. Ana kita ulun tampani guntur geni guntur angin teko mboya mempan. Sampeyan kok ora mambu to tak entuti kok. Dewa kuwi mboya mambu sing jenenge Entut. Dewa kok ngomong entut lagi iki. Kita aja ngrusak kaya ngono. Kita aja ngrusak kahanan ing Kayiwangan Suralaya. Pun janji sampeyan ora nuduhke bapak kula sinten rawe-rawe rantas Kayangan Suralaya bakal kula brabrik swarga dahana swarga maruta kabeh kula brabrik mati. Ora salah. Ayo amuk sira-sira to. Aja takon dosana Janta Dewa. Nek mepalange kekarepane Bagong rawe-rawe kembang rawe. Rawe-rawe rantas malang-malang putung kabeh saanane Dewa tak entuti kabeh. Wis. Ki critane nglumpuk kangen men ngentut. Yo, amunisi siap. Engko sik. Urung wayah metu wis dimetu kene. Wah, ditetene. Iki apa iki? Dewa, oke ora tak entuti ora mlayu aja takon dosa. Ya. Koko Prabu Kresna ing Durawati. Sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang ngarayi ngaturaken pasegan panakrami mugia kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Pengayoman kula wonten ing Madya Pada prapting delahan
Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, Yai Prabu. Sakalangkung bombong ing penggalihipun ingkang Paraka Indrawati pedhak wonten ing Mraja Ngamarta. Asung pasegan Malakrami sampun kula tampi karya bombong raos ing penggalih. Mboten langkung salam taklimipun ingkang mugi kunjuk marang ngarsa paduka Yai Prabu Puntadewa. Yai Prabu. Inggih Koko Prabu, kula pundi Sundaka Pangliga Murda. Pamawah ana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekecak ingkang langkung mrayogi rawuh ngandika wonten ing Praja Ngamarta menika. Oh inggih Yai Prabu sampun mboten ngrang prayogi. Wah. Arasna kaganggu. Sarawuh aku ngaturake basaku katura. Werkudara ya ndak tampa, pangestuku wae tamanana. Ya, tak gegem dadake jimat. Prayoga nggon mulungguh ana ngarsaning bareng kakangku. Ya. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ngarsaning Yai Prabu Darmakusuma. Werkudara. Iya. Koko Prabu nadring kang rayipun Arjuna ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ya ndak tampa pangestunipun kakang wae tampanana. Inggih. Kula pundi nggo jimat maripih dayanana ing kasantosan. Kasekecakna ingkang langkung prayogi rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing negari Ngamarta menika. Koko Prabu. Iki wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ning Praja Ngamarta. Arjuna. Koko Prabu sakmangke damel kejet ing penggalih. Manahipun ingkang rayipun Puntadewa sakmangke paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Sengkan-sengkan datan pebubuyan tanpa paring coling saderengipun. Koko Prabu saestu ingkang rayi nedya nungsung pawarta menggah wigatos menapa ingkang dados sabab dene jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta menika. Koko Prabu Kresna. Nyai Prabu, kula wonten paring dawuh. Kadreng srawuhipun ingkang Naraka Indrawati kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa menika ibaratipun sampun mataun-taun mangabat-abat. Pendak-pendak ingkang Naraka menika wonten menapa-menapa tartentu kemawon mesti kula kedah taren kelawan paduka Yai Prabu sak keloron nggih menika kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa. Samangke kadarang srawuhipun ingkang Naraka Indrawati menika bebasan menawi mboten catur netra kan kadang-kadang kula para Pandhawa menika bebasan wastra lungset ing sampiran saras pungging lautan manahipun ingkang Naraka Indrawati kadidene mboten komplit gesang kula anggen kula nglampahi gesang menika mboten saged kula lampahi kanthi lahir lan batos namung dipun sababaken kula menika mboten saged apan catur netra kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila sakmangke Yai Prabu sampun dadosaken kejet manahipun paduka Kanjeng Yai Prabu ing Ngamarta sakmangke sawanipun ingkang Naraka Indrawati menika tartentu namung badhe papan catur netra pirembagan bab tata kaprajan lajeng sanes-sanesipun Yai Prabu Darmakusuma katlangan ing kalanggiman Klara pandan wawancara tenan lera kakonang surem sorotetan badang kasorlan macaring monameng kekono dasaring mongso katiga katrenjo rawipun Sanghyang Manikmaya dumrajekan polaraban Pandhawa Pandhawa
Kumala manung siring sata Kurawa aduh pukulun manik moyo pengayoman kronting Madyapada sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Darma Kusuma tadah wadana pukulun Mastuna Musidam Skaring Bawana iya wayah ulun Puntadewa wonten menapa jengandika rawuh sengkan-sengkan pepoyan sengkan-sengkan datan pepoyan wonten ing Praja Ngamarta menika wonten migatos menapa pukulun Puntadewa wonten paring dawuh distun temen ing atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa teka keplayu saka Kayewangan Suralaya ingkang dene sak mengko disababake saka ya kuwi pokale punakawan kita atmajane Kakang Ismaya ya kuwi Si Bagong ingkang mutah-mutah kepengin mangerteni sapa ta sejatine Sudarmane sapa ta sejatine wong natuwane nanging panjenengan wis paring katerangan sing gumathok lan katerangan sing lahir batin katerangan sing bener-bener pancen bener kedadean ya kuwi mergo Bagong kedadean saka ayang-ayanganing Kakang Ismaya nanging dina sak mengko Bagong mboya percaya Bagong tetep ngeyel Kayewangan diamuk karo Si Bagong Puntadewa Dalah jagat diubat lho jagat Pangestungkara Werkudara apa Kresna kanggo piye kae Bagong kae ponokawanmu iya nek ora tok elekke mengko mundhak ngeyel wae wah jaluk kawin kelap-kelap katon beler genjang alesre sang nawi gandrung sabaran kadula wukir moyak mayek saking dias balewur ngandel tidak kamu ngandel tidak oh telek Ndara Werkudara ngampiri aku cetha kae sek nampa pengendikan cetha kae mbangun miturut karo Bathara Guru ya tak malih wujud ora garip-garip ora grab-grab aja takon dosa Prat Wisraya Indriyaksa Sarameruta Pawana Bana Maragana Samirana lan wayang Pancabayu
Onco bayi wisian mangkulingan limo Bujleng iblis lanat podro cik-cikan Ya antara warakutra rakirap-kirap weruh wujudku aja takon dosa acutrat mangsa bareng oparan wah ana buta gedhe wae iki Brahula wah Caedan iki sapa apa kowe sing nguyak karo Bathara Guru iya pancen iya kowe Warakutra arep ngopo wah aku diutus Bathara Guru kon ngudurke karo kowe wah ayo bali ora sah ganggu Bathara Guru wah ak tuapuk raimu ramengot aja takon dosa kaya ngene iki lek arep ngobahke piye aku semelang gapite putung iki wis dicongkoke mpreng ya ngamuk sak isaku waduh iyalah Werkudara iki ngopo to bengak-bengok wah aku sesuk nek tokon gah ngogah ngopo to wah ana Werkudara kisinan wah iki jane ngopo to Arjuna wonten dawuh jajale pethukno kae ana ngopo ngestatu dawuh setan kowe sapa ayo bali yo aja dadi perkara aja gawe ribut ana negara Ngamarta kowe bali yo ayo bali yo aja kaya ngono kowe aja kaya ngono nek isih gelem tak elek kaya aja kaya ngono asem kowe ngenyek karo aku ngenyek piye to wah buta liyane aku renek sing medeni halo
sawangen tanganku ming sak epek-epek anu sak ndasmu. Ayo kowe bali yo. Kowe gelem bali apa ora? Bali yo. Kowe ora gelem bali ak sepatane lumpuh selawase urip. Urampan. Iyalah. Urampan. Ayo. Ayo kowe bali yo. Ora sah dadak arep ngundurke aku. Buta gedhe kok suarane cilik entute. Kadang yo susah angin ngendi ngene. Ngebulan. Ayo kowe bali Raden Janaka ngerti karo aku ngerti wae. Keparat kowe sing wis gawe perkara karo Iwang Pikulun Manikmaya ayo kowe yaksa gelem mundur apa ora? Ora gelem mundur aja takon dosa. Ak remo gapetmu ya nek iso sayang bojomu akeh to Gus aja kaya ngono arep imbuh meneh ora kita tembungke mumpung wong tuane neng kene telek kowe ayo kowe rasah ngono kowe ayo kowe rasah nyegat karo aku aja takon dosa tuampek pisan mencrat mbok dadimu Sunai semuanya kang kamanungsan kasropan tingkaing mungsuh Arjuna ngapa merengut ora sah akon aku neh padune ora sah akon aku neh kowe malah ngopo to malah ngrek iki madune aku kon nimbuh bojo ngono ya senengane kok ora dumeh wong eneng kene senengane kaya wis mundur kono kowe iki ngapa kula pinanggih kalian yaksa milah dalah yaksa gedhe kae nggih wah lah dalah kok malah sajake negori kayu maoni kae ajeng dingge gawe gayor paling pun kula nesu ora sah akon kula pamitan ya kana kowe iki pamit dadak senengane mboten pun kedhiyen-dhiyen pun bang tandangi dhewe ora mau tampek mecelat mudar mudar ke kakangne ora kok tak kene rene yaksa tak pethukne kae ayo Uta Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sora merata ayo nata Ndrawati Prabu Kresna kowe arep ngopo nganti tak rewangi ngemut emik nggonku nyuwarake buta semene gedene ayo ora sah guyu dumeh tudinge pedhot kok digeguyu Ejan ayo badhe lek kandhake bapakmu aja takon dosa wae ayo kandhakno nek ngerti bapakku sapa wah titeni ora disengeni ora badhe aja takon dosa kowe
Kresna kok guyu. Kakang Semar iki tandhi ngono Kakang Semar. Lah dalah kae nyandi ya tak pethukne sing jeneng Semar. Sinuwun Ndrawati. Kakang Semar iya Kakang. Iya Kakang Semar. Lah kok kaya bahagia. Wah, sinuwun Ndrawati. Nala Gareng iya Nala Gareng. Kok guyu-guyu kaya bahagia. Ora Nala Gareng. Aku saiki gabung dadi dolok. Sampeyan ki iso senengane ora celemungane. Ora kae lho. Ana yaksa kok sing tak gumuni. Kek njipuk orden saka ngendi kae, Mas? Apa saking kepepete ora nggawa jarik nemu orden dienggo jarikan. Monggo gambare kembang-kembang. Kakang Semar nek ora kowe sing nandangi, aku isih tenan aku. Kresna ora enek harga dirine mlayu nang kamarku ora. Bojoku lampun niku. Tasile isih Petro iki ya anakku. Wes asile ora senengane ora. Metuno engko teng gandhok niku. Iya Petro engko sik. Aku tak dituk karo anakku. Wes ora sah ora senengane ora. Petro kurang ajar kowe. Mun mriko medal mriko. Wah, ganggu bojone wong ora. Niku seneng kamar mandi. Wadah ora. Ngapura Petro kebelet. Oh, kebelet ora. Wah, nang buta gede, Pak. Pethuke kae jan-jane sapa Petro? Lah iya. Soi. Sapa kowe? Usukku maone dandanana. Bocah. Badar. Semar iki. Iya. Ora sah neka-neka, ha? Lah tak nguyak-uyak Bathara Guru barang apa ta, ha? Pamitmu. Pamitku ki ya bener. Seneng ambu kaya ngono. Badar. Ora badar antemi dhewe. Waduh, ya ki engko nek gapite nek dicabut. Tudinge wis pedhot gapite kejeron iki. Cah kurang ajar ora. Iya tak badar njaluk ngapura. Kesenian apa?
yo apik ya ngene iki jan nyenengke lah bocah dadak malah dadi werna-werna ngapura Pak ya iya kok iso dadi gedhe barang kula Dewangi Ndara Antasena kon metu dan tangi iki wis jago klura wis ana sofane empuk slendro songo iki saja golek ning Pamela wingi Pak ya ngopo iki wis jago klura ya tak metu Gong saiki wis ora lali wingi tanggal 3 lali berujung tak isengke cah edan ngapura Pak kula niku janjane meng kepengin ngerti sinten ta sejatose bapak kula lah nek barang ngerti bapakmu iki lho ayah sejati ayah jadi iya kowe aja njaluk ngapura aku njaluk ngapura karo Manik Maya pukulun nyuwun pangapura pukulun Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tayawan ora tekan kono ora tekan susuh angin lah susuh angin kok apa sampean ngerti entut susuhe ngendi kuwi suluk gecul ora enggak can pukulon aduh kula nyuwun pangapunten nggih pukulon iya Bagong ya dadi ngopo waton aja kita mbaleni pakarti kita ingkang kaya mangkono nggih kula pun pinanggih kalih bapak iya muga-muga sawise kita ketemu kelawan Sudarma kita ingkang sejati ya kuwi Kakang Ismaya kita dadi bocah sing ngabekti lan bisa mikul dhuwur mendem jero drajating Kakang Ismaya Bagong matur sembah nuwun ulun kundur makayangan ndherekaken ngatos-atos Gong non aku mulih yo lah ngapa wong kopine agak diiling kok ane iki ndek perkara ya perkarane apa aku ki minggat kon Jodipati ki minggat ora omong bapak lah ngapa aku minggat saka Randu Gumbala minggat saka Jodipati bapak ning gulaku aku dituthuk ndase aku tak njilih omahmu nggih ngapa gundelik wah jan kempun ning sing ati-ati lah iya wis ora sing aku tak mulih metu mburi wae nggih nek omong bapak Wuli Antasena ora enek nggih mongko aku janjane gone ning mburi nggih siap yo wis sing tenan nggih aja omong lu Gong nggih primpen lah yo aku neng mburi aku neng etan kamar mandi kae nggih jan wis diomong iya tenan aja ngomongke bapak lu Gong aku wedi-wedi tenan nggih tenan lu Gong nggih wah jan wis ora wah Bagong edan
joget ora dikendangi. Telek. Ampun mureng-mureng, jan ora nemetke wae. Ben. Daidan. Dadak dadi buta. Sing ngakon sapa? Penyuwunan panitia. Buta gede dhewe tokke. Wah, Daidan. Nganti aku nesu dikon kersa kakangku. Ngapura kok ya karang gengge gayeng-gayeng. Asem kowe. Aku ora arep dienggokke Ora. Senengane sok kaya ngono kuwi. Tanganku gupak tlutuh jebo kabeh. Pun dilapi, ngapunten kok ya karang nggih gayeng-gayeng. Wis sak gelemmu ngono. Truk, Lho, Gong. kae kok Bagong jere aku ya. Karene wae tro kok gek kae maliyane Bagong wajan. Iki Bagonge kok ngendi ya wajan wis ora. Malah arep dipoto ora. Masalah iki sapa kowe? Ti wonten dawuh. Kek Badar lakone wis rampung. Nggih, ngestaken dawuh. Limbo. Iki sapa iki? Bojoku. Oh, mula kok nguyuh kok dadak nyolong pethek senengane ora. Pak rungaku wis kon njaba kok malah digesah aku. Ngapura kowe iki wis tak omongi kon nguyuh ngadeg isih wae nguyuh dadak. Ngapunten Mas. Oh, ngapunten. Layak guru-guru anyepe ora sebane. Wis ngapura to. Lah iya. Iki benahe iki sing bener iki. Senengane kok sok kaya ngono wae iki ngurus-ngurusak kayangan. Mobilmu arep go nyandi? Arep metu kae. Oh. Wis men sak geleme kodhok arep kepiyake. Lah iya. Ti wonten dawuh Mas. Wah, suaramu kowe takon mangan rujak sandal ya tok pangan. Mboten wingi nika rujak maoni. Wah, layak luwih gedhe. Wis gek Badar lakone wis rampung. Nggih Mas, matur nuwun. Nyuwun ngapunten kathah kekirangan. Heeh.